Jangan cuma bisa syukur, tapi berlatihlah untuk berani mensyukuri. Kuranggur alhamdulillah. Sehingga sithik mbah 1000 2000 dadi berkah. Tahukah yang sebenarnya dunia sudah dibikin gelap sama yang punya? Manusia dijadikan lebih dari semua yang dicipta. Menungso digawe sempurna, ngurdo syukur, ning iki mau ana kerjaan, sempurnakan dengan perbuatan. Nah, sehingga awake dhewe gawe lokasi, aku njaluk tulung, iki mau aja nganggo swara sing keras, krana iki mau lemah. Nah, kenapa kok aku njaluk swara sing lemah? Yen iso ditangguri apa kae. Nek swara keras berarti iki mau lemah wakilan. Pukulane yo meten. Kalam ora ngapusi. Neng nek kalam ngapus. Saiki Pak Diratman nyekel HP. Karena wedi bojone. Karena wedi bojone terus mak dikasih ngebel. Kowe ning ndi, Pak? Sakit sama redok njone. Wah, kok ning ngene udah. Padahal ning lokasi. Kenapa kondo ning ngene udah wedi nak di Senen? Berarti kalam iso ngapus? Ngapusi. Ning nak alam ora iso ngapusi, Dik. Jenengan ning gone sawah rek nandur dele. Ning mbok seneke, mbok bagore iki mau kok bolong. Kacar ngok bumi yo tukule dele. Senajan ora sengaja tandur.